Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Mbok Dewor. Mbok Dewor lagi totalan. Winginane ke lur ceritane. Bali saka kampung Mbok Dewor langsung ngecek tekan omahe ngecek sing entek opo stok blonjone Mbok Dewor sing entek opo jereke iki lho tak delokke ndok kari petang glinding. Mari ngono Indomie mine iki kari mie goreng sing kuahe entek lur. Kadang ke leke kepepet ngono ora duwe sayuran yo gawe mie wae. Lek Mbok Dewor ki yo mine ki teko sing sembarang, sing penting ki enek. Wong lek bojone Mbok Dewor keke lek mie sing enek kuahe ki ra doyan. Jereke kuwi ke cemilan ya to lur. Mosok mie lek ra kuah jereke cemilan. Sak gawenan ngono ki lek siji jare ya mung nyelilit ning untu lur. Sekali gawe ki 3 lek mie goreng. Lek mie kuah kuwi cukup 2. Soale apa lur? Lek mie kuah ki kan yo ngembang. Mine ku mongke ngembang tur mari ngono sing marakne wareg jarene kuahe. Lah lek sing marake wareg teko kuahe yo teko ngokop banyu keran lak yo padha wae to lur. Yo ora lur. Ngono ke nek nggae mie kuah ngono ke ya teko lomboke sing rada akeh njur mari ngono endoke kuwi 2. Biyo. Lah lek aku lak yo ora entek. Mie 2 endoke 2. Ya to lur. Yo dilalahke kok yo tak delokke ndoke yo kari petang glinding. Akhire Mbok Dewor ki wis teko langsung ning warung ngono lho. Blonjo ceritane. Kadang ke yo penak ladenane bojone Mbok Dewor ki. Kadang ke yo rada angel wis enek sayur dimasake ngono teko yo Indomie mangan mie kuah wae ngono jereke lur. Lek Mbok Dewor ki wis teko apa anane ngono ki lho. Ya mergo ya sing penting wareg. Sing penting nek sego. Sego ruyah ngono wis teko dadi. Ngletus lombok ya to lho. Menano pedes-pedes ngono ki wis teko bahagia. Ora sing neko werna, sing aneh-aneh ya to lho. Ya wis akhire Mbok Dewor blonjo ndok to ning warung ki lur. Ndoke entek. Sik ana sih petang glinding yo ditambahi ngono lho. Marono mie kuah iki ya teko tuku ngono ki. Saiki ke ndoke regane jare bakule gek mundak gek naik ngono jarene iki. Iya lek mudhun ya
teko mobil ya lur, didukke barange didukke teko mobil. Lek rego ngono wis ora iso ngarani. Wis saiki ki ndoke sekilo ya 30.000 ya to lur. Wis ketok regane. Mosok arep tuku ya sak glinding ya dilokne bojone mbok dewor. Wong kaya wong kerembis ngono jereke iki. Ora ngrasake ya lur. Bojone mbok dewor ki apa weruh ngono-ngono. Blonjo entek pira ki seraru. Anane yo enek tur enek. Wis ra mikiri iki meng blonjo apa enteke pira terus mari ngono yo ora mikiri penting ki enek ngono. Mung lek mbok dewor ki ya teko laporan. Blonjo ki enteke sakmini. Wedine engko marino lek ora laporan ki terus marino lek duit sing wingi kan di isih pira duit kok dientek-entekke bathuke nganggur kae ora ngrasakne lek ngecake duit blonjo karo mengkis-mengkis anane yo mung nyekeli bathuk wae mbok deworke. Lha kaya bojone mbok deworke apa ngerti? Wis ra ngerti. Anane pokoke sing penting ngelih madang enek sing dipangan. Iya to lur. Pengen udut ya wis enek teko sing diudut ngono. Ngono ya ora ngrasake. Kadang-kadang ngono tak kon njajal kono duwite teko dicekel, teko dicake dhewe ngono. Ngono ki lek entek ngene ya puwenake lur lek ngomong. Anu duit entek blonjo sakmini ngene. Rumangsane mang dikira ra mumet po. Dadi mbok dewor ki ya mumet lur. Mesti ibu-ibu rumah tangga yang di luaran sana ya jelas mumet. Ojo meneh saiki sembarang larang ya to lur. Lek pomo ning kampung ngono wis tak rasake ndek ini tempe sak papan gudi kena cara di antem kening kucing ngono wis teko meong-meong ngono mergo lek kelaran saking gedine ya to lur. Nek bojone mbok dewor wis ora ngerti. Ngono ki wis ora ngerti ra mudeng pokoke. Nah bar ngono ki ceritane ya blonjo ndok mau ki sak kilo. Regane 30.000. Diomongi iki lek naik ngono. Ya wis ora apa-apa mbok dewor ya ora iso ngetokne ndok. Mbok dewor ya ora iso ngendok ya dalur. Marono pitik petelor ya urung duwe ya lur. Anane isane tuku ya teko tuku dhisik ning warung ngono to lur. Dapat tuku ndoke terus tuku mie kuah ku mau. Lek ra enek mie kuah ya bengor-bengor. Isane iki pokoke lek ra dituruti iki liyane mung bengor-bengor kan cuk. Jancuk jaran tenan kowe iki jane mudeng ora kan ngono to lho. Kadang ki yo gregetke, kadang lek ndelok lek turu ngono kae yo mesake. Mulai kadung melekno lek marai wong gemreget ngono ya tintile mbok dewor ya kemot-kemot ngono rasane. Wong kok ngerti pura ngono lho maksude iki. Iyalah. Blonjo ngono tok ya entek. Oh iya deng lur. Karo kopi. Pokoke rokok, kopi, gula wis aja telat. Nek telat jarine uteke bundel. Ora iso inspirasi ngono jereke iki. Enek kopi ora enek udute yo bingung. Enek udut enek kopi ya jarene kurang matuk ya to lur. Ya wis ora apa-apa lur pancen wis anane ngono kuwi. Anane ya ngono kuwi.
Yo alhamdulillah bar balik kampung ki jenek turahan. Dadi yo iso nggo blonjo. Lah lek ra enek turahan ngono ki lah yo anane mung ngemut jari jempol kae ke ngasih gripis ngono. Iyalah. Lek blonjo ngono tok yo entek yo 100.000 punjul. Ya wis ora apa-apa. Pancen ya wis anane kok ngono kuwi. Duit ya ora melu nyitak. Sing nyitak ya Bank BI ya to. Lek ra ditukokne ora muter. Ngono kuwi bahasane bojone Mbok Dewor ki lho. Penak lek ngomong ki. Aku ki lek enek ki teko sing gampang. Lek ra enek teko yang lain ngono. Poso ngono maksude. Yen kapok ya to. Kolo-kolo is teko ra ngopi ra udut rasane kaya apa ya to lho. Tapi yo berhubung enek yo Mbok Dewor iki yo wis ora tega. Teko yo tuku tak cepake. Wis alhamdulillah. Dadi Mbok Dewor ki lek ngladeni iki yo wis niate wis teko ngibadah no. Masih nganyelke ngono kae kadang yo melasi aku ki lho. Melasi lek Mas turu. Lek Mas turu keselen ngono kae kadang yo ngiler-ngiler barang. Karena lek diomong ngiler ngono ki yo jarane ki ora. Lah kok kaya bendungan kae lho sing banyune growajak-grajak banjir. Walah. Oh, ya Allah, ya Allah. Ngono ki tak omong. Ngono ki kadang yo karo ngorok gar-gor ngono kecen. Mbok Dewor ki lek ning sandinge lek arep merem wis teko ra iso. Irunge ki teko tak bumpet. Lek dibumpet irunge kan ra iso napas. Yen marono geser kan ya ora anune. Basan wis ramuni lek ngorok ki teko ngiler kuwi mau to lur. Ya lek kaya walet. Ilere didol payu. Lah lek bojone Mbok Dewor ilere ya mambu tok. Iyalah, lha wis kaya ngono kuwi ora apa-apa. Anane wis kaya ngono kuwi. Ya teko tak nikmati wae lah. Lek bebojoan lho bojone Mbok Dewor ki. Wis ya lur, ngono ya lur. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.